Bos Gondes. Halo Bos Gondes. Bos Gondes, Bos Gondrong desa. Biasa Bos, piye wingi? Wingi kan tak tawari le Bos. Mudik mandiri jalan berkah, melayani 3 pilihan. Yo, banyu 3 pilihan, ana banyu langit, banyu segara, banyu darat. Ya ana Bos, banyu laut iku ra yo kena dienggo budidaya le Bos. Lah ana budidaya urang, budidaya iwak bandeng. Lah nek aras-arasen budidaya kan iso digawe uyah le Bos. Ya iso no Bos, ning ngarep latar digelari terpal, kok banyuku tak grojok nang kono. Kok nek asar kan dadi uyah Bos. What? Lah uyah kan iso dikonsumsi, kena dienggo masak, kena dienggo nyombor sapi Bos. Lah nek doyan uyah grosokan ya didol lak payu le Bos. Oh no. Piye dijane iki? Lah kok isih bingung. Dadi engko ning terpal tak grojokno ning arep latar iku mau le. Nah wis asat kan dadi uyah. Lah iya tak baleni meneh, nek moh dikonsumsi ya didol kan iso dadi dhuwit le Bos. Piye sidane? Banyu